Ah, masih lebih parah mek kok cik mumet. Malah kelingan utang Saeb iki semare mumet. Duh, apa nagih utang Saeb bae ben mumet sih aku. Kok lah tak tagih sik. Sik. Eh, wah, hai. Saeb ni ngomong. Titan umum eh. Betul. Si Woi, lagi utang pokoknya. Duh, gawat ya. Apa ya, Kang? Tenang sih aku. Utang. Alah, kowe iki kok perhitungan nek karo kanca ngono kuwi ya. Kowe tak mikir sik. Sik to. Ki yo anake sakmene iki yo ora cukup sih kurang. Engko sesuk tak goleki ngene Mbak Sulan sik. Jelas-jelas. Tenan ya, mbok sileke Mbak Dulani ya. Oke, ra apa-apa iki. Aku lho Kang. Heeh. Suwun ya Kang. Oke, Oh, oke. sowan. Oke, sebentar. Hati-hati. Tak hapusin. Banyak syukur. Tak menikmati dikit. Ah, lumayan. Oh, kok kudu. Oh,